أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وعلى اله واصحابه ومن والاه ولا حول ولا قوه الا بالله ومن اتبع هدى الى يوم القيامه عما فاتوا فان اشتق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوان وأخوات رحماني ورحمكم الله فتوت كتابا puji syukur شكور Allah الله سبحانه وتعالى yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini yakni di majelis taklim yakni di rumah di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala yang mudah-mudahan dengan bermajlis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan man salaka tariqan ilman sahalallahu lahu barang siapa menempuh jalan di jalan tersebut dia mencari ilmu Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala dan semoga pula kita dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala di antara orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala dan selalu memanfaatkan waktu luang kita di jalan Allah Subhanahu wa taala. Di mana banyak orang yang melupakan nikmat sehat dan waktu luang tersebut sebagaimana yang diisyaratkan oleh sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Nikmatani mahbunun fi ma minannas, as wal faroq." Ada dua nikmat yang sering dilupakan oleh manusia. Banyak manusia yang melupakannya, yakni nikmat sehat dan waktu luang. Jadi ketika kita mempunyai waktu luang, kita punya nikmat sehat, kita manfaatkan waktu dan nikmat sehat tersebut di jalan Allah Subhanahu Wa Taala sehingga kehidupan kita itu nanti sesuai tujuan kita diciptakan yakni wa jinna wal insa illa liya'budun. Jadi kita selalu beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan apapun, bekerja pun menjadi ibadah. Apalagi bekerja diselingi dengan berdikir. Jadi ibadah, ibadah dari sisi ibadah mahdoh yakni berzikir murni sampai ibadah berupa bekerja yakni diniati mencari nafkah diniati menunaikan kewajiban memberi nafkah terhadap keluarga itu juga menjadi ibadah diniati banyak niat ibadah itu termasuk kita bekerja itu tinggu apa hasilnya nanti ditasarufkan di apa dimanfaatkan untuk untuk kejalan Allah itu juga menjadi ibadah ibadahnya. Kemarin kita membahas tentang bahwasannya kita itu tidak boleh menyembelih Kemarin ya kita tidak boleh menyembelih binatang di tempat tempat sembelihan orang-orang yang biasa menyembelih di situ untuk selain Allah Subhanahu wa taala. ini kita tidak boleh menyembelih binatang di tempat-tempat yang orang-orang musyrik itu menyembelih binatang di situ. Kita tidak pula boleh menyembelih atau nggih mengadakan acara-acara di tempat-tempat orang-orang yang orang-orang musyrik itu mengadakan acara-acara di situ. Karena apa? Karena nanti kita, meskipun nge, meskipun kita itu tidak berniat dalam hati menyerupai mereka, tapi dari sisi dohir kita sudah tasyabuh menyerupai mereka, mereka dan menjadi, nge, menjadi apa kemarin, menjadi bahwa kita itu seolah-olah me, mengiakan acara mere, mereka, sehingga ketika kita itu, misalnya, Neng Kono, misalnya, Neng Sendang, Sendang biasa, manganan bulai pite, dukun, Neng Kono, wong nadar, misalnya. Apa wong nadar apa nek rezeki lancar, pembelah gong tempat padangyan, tempat sendang-sendang atau keramat atau batu-batu keramat atau bahkan kuburan-kuburan keramat, kita tidak boleh mengadakan hal yang sama, meskipun tujuan kita lillahi taala, meskipun tujuannya lillahi taala, nanti tetap berdosa, dosanya apa? Dosanya minimal kita tak menyerupai mereka, Nah, apa itu dosa yang di atasnya lagi yaitu kita itu menjadi perantara terhadap kesyirikan. Perantara terhadap kesyirikan nanti menjadi syirik as, syirik asgur. Syirik asgur itu dosa lebih besar daripada dosa dosa besar. Itu syirik asgur. berbahaya tuh ya berarti ya. Berbahaya. Tapi belum keluar dari es Islam, enggak, enggak. Mulanya wong sing tekone nggone pedanyangan niku masing-masing mereka itu ogak mesti kabeh keluar dari es Islam nek tekone ning kono sing tujuane misalnya apa? misalnya hanya sekedar ingin tahu ndi to jarene nggon dinggo pemujaan wong-wong musyrik iku, ha sekedar ingin tahu atau penelitian atau sekedar wisata di tempat sekitar gitu, misalnya tempate asri misalnya itu nanti masing-masing orangnya sesuai niatnya masing-masing, enggak harus disamakan. Tapi nek wis gawe acara ning kono, sampean wis tasab, tasabungan ngono ne. Ha bedane ning kono, ning Sekarang e, sekarang kita masuk bab nggih, yakni babun minasyirki annadru sebab termasuk dari bentuk kesirikan adalah bernadar untuk selain Allah Subhanahu wa taala. Kenapa bernadar kepada selain Allah dikatakan syirik, Pak? Kenapa, Pak? Untuk ha -ha. Bernadar untuk selain Allah kenapa dikatakan syirik? Karena bernadar itu termasuk jenis iba? ibadah. Itu masalahnya. Karena semua jenis ibadah nek diarahkan untuk selain Allah itu pasti sih syirik. Karena nadar itu termasuk ibadah sebagaimana doa juga ibadah. ibadah, Semua ibadah, baik ibadah yang secara dohir lahir ataupun ibadah secara batin yakni cara hati, itu diarahkan kepada selain Allah menjadi si sirik. Contohnya ibadah hati apa? Harap gitu. Harap berharap kepada ibadahnya yang sebagaimana dia berharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Dene ngrepo-ngrepo rono misalnya misalnya rezeki ini seret pasar sepi budal ngene mbah dia berharap mbah danyang lancar rezeki ini harapannya digantung nih mbah itu masuk kategori ke nopo kesirikan karena apa? ibadah yang bernama harap itu yang harusnya digantungkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala digantungkan kepada selain Allah Subhanahu Wa Taala banyak lagi takut rasa takut juga seperti takut yang sifatnya takut bersifat ketuhanan Ya ini takut yang sifatnya berkutahan adalah takut yang terus dia mendekat. Tapi nek takut yang manusiawi, ikut takut menja, menjauh. Misalnya kita takut dengan harimau, gitu. Otomatis gak harus sama malah merek harimau, merek mini mini merek buatan. Mesti ini malah nggak Kita takut terhadap perampok, kita menjauh dari peram, perampok. Tapi kalau kita takut kepada Allah, kita mendekat kepada Allah beribadah malah Aw dpendep ning gone ngarepe Allah Subhanahu wa taala ikulah jenenge takut sing sifate sifat ketuhanan. keduhanan. Tapi kadang-kadang wong ono wedi mbah danyang malah mara ning gone mbah danyang nggawa sajen ben dekne slamet, ben gak diganggu karo mbah danyang. Kan ngono. Iku jenenge takut sing sifate ketuhanan, dekne masuk kategori kesyirik, kesyirikan, kan ngoten nggih. mbah danyang anake-anake kenal sunnah, piye dikongkon bapak pembantah dibantah malah mureng mureng bapak malah malah rawleh melok ngaji misalnya dibantah akhirnya tetap budal tapi atine nendong dongkol itu hukumnya beda nanti gak sampai dia itu kepada kesiri kesirikan kan nonton kan, kita harus bisa merinci kadang-kadang teman kita yang nggak kenal ngaji kan yang kepeksong nonton kan, itu pak kepeksong keluarganya orang tua nih dia posisi cek joko posisi cek ditanggung ke ruang tua dia kenal ngaji bingung tuh pak ge? bingung ada ada posisi-posisi teman kita yang seperti itu ada tapi mereka itu tidak jatuh kepada kesiri kesirikan karena apa hatinya tidak ikut dia ada keterpaksaan di si di situ ngamatan dan nah, jadi kita itu harus seperti itu. harus selalu ada yang namanya siasat dan ada yang namanya dipikir berpikir pan panjang mulanya nah, kadang-kadang lagi kenal sunnah terus akhirnya jarak berapa bulan pegatan bebujuni kiyuk liru ini kenal sunnah kok malah rusak rumah tangga nih kan ngamatan Harusnya ketika kenal sunnah itu jangan memaksakan pemahaman sing oleh konggol majelis taklim langsung kepada keluarganya sing rung bisa menerima sun sunnah gak boleh. Karena pone sampean paksakan akhirnya bahwa akhirnya terjadi perceraian yang rugi kita sendiri sampean gak berhasil mendakwai bujurnya gak berhasil mendakwai anak anak Harus dengan cara yang halus ya apa? Kita buktikan dulu kita sendiri diri sendiri ini. Kita buktikan bahwa setelah kita ngaji kenal sunnah, ya, kenal ngaji tenanan, kenal syariat Islam, Kita itu tampil di hadapan keluarga kita yang lebih baik daripada yang dahulu. Ahlak kita kita buat yang lebih baik daripada yang dahulu. ambek keluarga misalnya maunya medit malah lo, lo mau. Ampe keluarga biasanya pencerang-pencerang malah murasan senyum. Dan itu nanti akan menjadi jalan, jalan hidayah keluarga kita. Artinya apa? Kenal ngaji uno. Jari wang mau ngajing uno kok identik. Mbak teroris misalnya. Kok jari identik mbak aliran keras. Tapi bojoku bareng ngajing uno kok malah happy. Nih kan ngonoa. itu bisa menjadi jalan hidah. Akhirnya dia penasaran, kan mencari tahu juga. Orang mencari tahu lewat sampean misalnya, itu mencari tahu lewat HP. Mereka mencari tahu lewat HP. Tapi itu hasilnya ngaji di wajahku, kan? Itu bisa menjadi jalan hidah, ya itu langsung. bareng kenal ngaji sunnah, langsung keren. Akhirnya, aku sering ketemu dulu memang bocah kenal sunnah. Akhirnya dalam berapa jangka, berapa bulan atau berapa tahun, kadang pegah. Dan disayangkan sekali. Karena apa? tidak menerima nasihat-nasihat yang seperti ini. Yeah. Tidak menerima nasihat-nasihat yang seperti ini sehingga sing penting ben bener. Sing penting bener tapi nek terus keluargane berantakan kan ngono. Padahal keluargane mah ngurung sampai untuk sirek ak, akbar. Kadang hanya malah sekedar bid'ah. Bit, bit ah. Ya, bid aiku ah, karena mereka biasa nih salah paham. Dikirane ono dalile, dikirane bener tapi ternyata tidak kan salah paham ibu. dan itu butuh melurus meluruskan meluruskan ya harus pelan-pelan langsung dipuklek po, puklek. langsung dipuklek gagal bae akhire rumah tangga hancur pisah sampe keluarga pisah sampe anak anak piye oleh didikne nih, pi pisah malah-malah semakin jauh kan ngoten terutama kanggu nasihat kanggo orang-orang yang baru kenal terutama anak-anak sing -anak, isih nom-nom biasane kan semangat gede wis gede menang muni sing penting ben, bener kan. sing penting bener akhire kehidupane malah beranta berantakan kan ben. Ya, jadi kenapa kita itu tidak boleh yakni bernadar kepada selain Allah termasuk kesyirikan karena nadar termasuk jenis ibadah, ibadah sebagaimana jenis-jenis ibadah yang lain baik itu sholat, doa, puasa, misalnya sampai dikon poso kalau juru kunci nembah jalan yang sopo niku es poso engko kajatem ka kabul. Nah, misalnya kaya ngono kuwi termasuk jenis ibadah, ibadah yang dipersembahkan kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Wa ta'ala lan ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala yufuna bin nadri wa ya khafuna yauman kana mustatiro mustatira yufuna Podo nepati iki sapa wong akeh ya wong akeh ning kene iki isine al abror al abrur iku sifate orang-orang yang selalu melaksanakan perintah Allah menjauhi larangannya Allah Subhanahu wa taala iku al abror berarti apa orang yang bertak orang yang bertakwa yufuna bil bin nadri yufuna padha nepati padha nuhoni Sapa wong sing bertakwa atau sapa al-abrar bin nadri ingna nadar. Wa ya khafuna lan padha wedi sapa al-abrar mau yauman ing dina kana kang ana apa syarruhu eleke dina iku mustatirata siksaane dina iku mustatirara ratange ya di mana-mana yakni wong-wong sing al-abrar wong sing bertakwa wong sing wedi Allah iku wong sing bertakwa amalan Dia takut pada hari besok di hari kia, kiamat itu takut. Wong saya bertakwa malah takut. Nek wong awam mau gak bertakwa malah gak wedi pak. Di ayo sholat. Nek gak sholat nggak isom lebih rokok misalnya ngono. Halah ya pulau-pulau somben. Kan ngono itu kan pekok aslinya gak wedi dia. Gak takut. Pulau-pulau som somben. Kan ngono pulau-pulau somben. Kan, pulau -pulau so kan wanten pagi nonton nih gue. Karwane somben. Iku termasuk tandanya mau gak iman pak. ne wong iman wedi Pak hari dina kiamat. Bahkan sahabat-sahabat Nabi ku, ketika apa dikisahkan ketika disampaikan tentang hari kiamat mereka itu takut sampai berubah wajah-wajah mereka. Loh, takut, Pak. Karno apa hari perhitungan amal. Sing jenenge wong amal amale ku nek nek diteliti koreksi dhewe lho ya. Dikoreksi dhewe ora wong liya, wong liya ketoke kadang. Dikoreksi dhewe iku isa-isa mbo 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 penting apik mbale. Kan ngoten rata-rata wong niku. Malah nesahp dhewe wae wedi. Kan no? dikoreksi dhewe lho kadang-kadang wong iki kadang-kadang khusuk, -kadang kok to adep mantep ngono, geng sedhiluk wis berubah. Kadang-kadang no? wis -kadang, mleteneh. Kan Terutama wong-wong sing jarang keisi ilmu, jarang bermajelis taklim, jarang bertemu dengan teman-teman yang saleh iku rata-rata sering lali, Pak. apa? Meka cara mena lempok jiwane. Kenapa lempok jiwane? Meka ilmu iku ibarate jiwa iku koyo makanan ibarate ro rogo sampean jarang golek ilmu gak gelem dres ilmu gak gelem belajar ilmu iku jiwane lempok Mulai nek arane kok futur lemes terus aras-arasen jajal sampean misalnya duwe kajian sing sipate rutin terus sampean gak budal ping siji isek budal isek rada semangat ping loro ping telu anggere gak budal ping beberapa kali sing itungane wis jamak sale like, ketiga ke atas biasanya pe budal males Pak megu jiwane iku lemes wis lem? lenpo karo menawa gak mangan. Kan ngono, gak mangan dadi ibarate ngono. Wong ya ngono, apa-apa, tapi nek gak mangan popo, ini balik lemes wae Itu, dadi ibarate ilmu iku ning jiwa, ning gone ruh ibarat maka makanan. Jadi ilmu dan amal iku ibarat makanan untuk di ji jiwa. Tapi nek makraga yo ngono, makanane yo karuan sing ketoknya nyoto. Sampeyan ra mangan Jadi sing wedi apa malah sing wong sing bertakwa sing wedi dina kiamat, wedi akhirat, wedi adepi Allah iku wong sing bertakwa, wong sing bertakwa, wong sing imane iku tipis, iku rata-rata bahkan mungkin bisa hilang imane iku wong sing ucapane nek cara jawab kula-kula. Wis e, karwane sok mbeng. E, nek nek karwane sok mbeng ya yud... e, sok mbeng ya loro tenan. Wong karanganku wong-wong sing mlebu neraka sing sing anu sing ngono sing karwane sok tapi nek sing wedi meskipun dosane akeh nek wedi karo Allah berusaha terus tapi tetap saya berbuat dosa. Saya iku sifaté Insya Allah orang-orang sing -orang berusaha ini iki ameh wedi Allah ini insyaallah malah disepura karo Allah Subhanahu wa taala. Malah ngono, malah gak sido mlebu neraka malah sing wedi. Ngono. terus berusaha, berusaha kan. Nek wedi berusaha iku wedi lambethok tembang lambethok ngono. Wedi berusaha mendekatkan diri ning Allah Subhanahu wa taala ora tembang lambethok Wa qulihi ta'ala lan firman Allah ta'ala wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadhin fa inna Allah ya'lamu. Ya, ya, ini surat Al-Baqarah ayat 270. Wa ma anfaqtum utawi perkara yakni barang sesuatu anfaqtum kan nginfakno sapa sira kabeh Min nafaqatin bayane saking pira-pira infaq. Athaitu kang nekani sapa sira ing nafkah mau min zakatin bayane sangking zakat au shadaqatin atau sada shadaqah. Yani zakat iki maksude sedekah wajib nek sedekah tho sedekah sunnah. Dadi apa saja yang kita buat untuk berzakat? dan bersedekah aw nadzartum utawa nadar sapa sira min nadrin saking perkoro kang den nadhari fa mongko nekani sapa sira bi ing nadhar mau mongko sak Allah iku ya'lamu mirsani ngerti sinten Allah ing infake sampean, jakate sampean, nadari sampe, sampean Allah itu ngerti artinya ngerti, piyo ngerti, mokon ngerti dong, ngebutan artinya ngerti, neng kene, ditafsirin gak artinya ngerti? <tuk> Fayu jazikum ye, mongko ganjar ye, bales sinten Allah, kum eng alehi engatase atase, infakita, yakni zakat, sodako, nadari, kumang diganjar karo Allah subhanahu Wa taala kan ngon mega iku iba, ibadah tadi ibadah nek wis nilai ta'ala diganjar karo Allah subhanahu wa ta'ala jadi srate ibadah op apa eh Ikh, ikhlas ambek it tiba ningkuni Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam ehhlass ambek annut Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam gak kenek nga ngarang ikhlas hanya karena Allah Subhanahu wa Ta'alaiku eh ikhlasnya dusung kita ikhlasan kepada Allah ibadah iku akeh ibadah iku nek cara ning nggon jamiun lima yuhibbu Allah wa yardahu minal aqwali wal, wal Jadi ibadah iku kabeh sing diridho di Allah baik berupa amalan sing dhahir baik ucapan perbuatan maupun hati Itu sing jenenge ibadah Iku kudu diikhlasno ning gone Allah Subhanahu wa taala. Gak kena diarahno ning gone saliyane Allah Subhanahu wa taala. Terus bareng ngono nek kita iku mau apa mang? Zakat, sodako ya. Nadar yo ditepati. Allah bakal bales dikai ganjaran karo Allah. Terus wa malidzolimina nggih. Wa malidzolimina lanjutannya ayat wa malidzolimina lan Ora ono lid-dholiminah kudue wong sing dolim, yani wong sing dolim ini sing piye? Dolim iku wong sing berbuat dosa menganiaya dirinya sendiri to dolim. Ini. Dan dolim kang terbesar adalah kemarin apa kesiri? Kesirikan. Dan dolim sing dimaksud ning kene apa wa mali dholimina, yakni ayyamna. <coughs> yakni biman izakati, kelawan apa? Nyegah ya, zakat, Payah bayar zakat gak bayar ya, zakat. wa nadri lan nora apa iku nglakoni nah nadar wis nadar gak dilakoni nadar ning kono Allah ya Allah tahun ngarep aku nek rejekiku lancar dhuwit ana ape kurban misale bareng dhuwit ana gak korban, kan ono iku nadar megon nadar nek na, nek kurban wis nadar iku nek memang nadarane nek dhuwitku ono ape kurban iku nek dhuwit ono tenan nadar uh, kurban iman hukume dadi wa? wajib tapi nek gak nadar hukume sun sunah kan ngoten gak sampe wa? wajib Tapi nek duwe sunahé ditekaran sunah muakad sampai terose Rasulullah, sapa wongé sing gak kurban padahal mampu, aja parak-parak musola aku terusé no, kita, yakni musola tempat salat Id, nggih. Uga masjid iki mboten. tempat salat kita yakni salat Id. Kene nek gak kurban duwe kemampuan ya wis mesian gak usah salat Id. Mergo salat Id gandengane mbek kur, kurban wonten Uga sholat masjid nih, terus oh jauh dalam masjid buatan, buatan. Dia karena tidak mengeluarkan dari es is, Islam buatan. Maksudnya orang usah sholat id pisan, no. dilulu karo Rasulullah saw. Sama gak usah sholat id pisan kayaknya kuat korban orang kor, korban buatan maksudnya. <tentuk -tentuk> Maka gandingannya kuwi kan. No. Karena ini ulama kenanya apa? Sebagaimana sholat id dikerjakan setiap tahun, korban pun seharusnya ketika mampu dikerjakan setiap tahun kan matanya. orang tidak ora usah perak-perak musala iki kita terus si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya perek -perek tempat salat Id. Mengko salat Id itu Rasulullah itu di luar Mas, masjid di halaman Mas, masjid. Ya ni di tanah lapangan kan ngono. Mulane sunahé salat sebenarnya di tanah la, lapangan Tapi nek jure terus pisah masalah sah nggih masalah sah nggih secara hukum fikih tetap sah. Mengko sarate ora ning tempate, ora tempate tempat, kuwi <coughs> menurut hukum fiqih kita tetap sah. Jadi, oh, sunah yang lapangan berarti yang sholat sholat yang jumat itu gak sah, jangan. Iku kesimpulan yang yang gerusa gerusu yang dadaan, dadaan. Jadi, wong sing dolim neng kene ya wong sing nyegah zakat nyegah gak gelem nunaikan nadar, gak? Utawa, gak? Wiwad il infaq nggih meletakkan infaq yakni menafkahkan harta sampai merga oleh harta kok nafkahno fi wiri... mahalihi nggih ning gone sak liyane panggonane harta iku mangseng haruse jadi oleh nginfakno iku salah salah e piye min ma'asillahi nggih yes, saking maksiat Allah subhanahu wa taala ke nduwe dhuwit nggih nganggap tayub misalnya iku termasuk minfaq harta di jalan maksiat neng Allah Subhanahu wa taala. Berarti apa? Termasuk wong sing ndolim nek teng mriki. Dadi wong duwe dhuwit bar panen tayub misalnya Iku maksiat ta tayub iku maksiat memang. Oke, nane aku lagi bar yo salat apa? Salat subuh aku nang masjid. Ana wong ning masjid ora melok salat masjid. tak kira kena apa ini berkali-kali lereng yang ngarep masjid bawa ngombe bawa pono gak melok salat di masjid sholat subuh udah tak tak kira imbah dalamnya pun di itu no dalamnya tuhan keng pun di kerjo keng mereka lo anu apa manja kalau aku bingung ya manja ini aku nopo baik kalau manja sin sindir terus yang ternyata pemanja sindir mau gak sholat pak Oh manjak sindir. Oh berarti sing tukang dong tik dong ngene ya. Masyaallah ngono. Ya wes akhirnya dia sudah berbuat maksiat, isek gak gelem iba, ibadah. Padahal seandainya dia meskipun berbuat maksiat, seandainya dia gak paham benar dengan kemaksiatan tersebut, ya, atau dia paham tapi dia misalkan merasa tidak bisa menghindari, nek dia ibadah kok iso ditimbang antara amal e dhek lek iso ditimbang karo Allah. Tapi nek wes gak ibadah blas, sing ditimbang niku opo? Kan ngoten terusan. Lha mergo kita ini amal melane nggone hadis arba ini wong nek ngamalno ngamal maksiat langsung dikon amal ta taat, moga amal taat menghapus do, dosa. Itu ditimbang kok, nih ditimbang kan terha, terhapus, dihapus karo Allah Subhanahu wa taala. Melane kita berbuat maksiat itu angel menghindari maksiat memang. Tapi awak dhewe kudu sregep iba, ibadah gegep taat. Moga opo kok maksiate awak dhewe misale misale maksiate 10, ibadahe ana 20, awak dhewe isih duwe nilai 10, sepuluh, Ngoten lho. Jadi ijoli, moga menghapus nggih. menghabus nggih amal taat ku menghabus do, dosa. <tuh> orang oh, ber dosa wis ning ngarep masjid, kono terus, petuk terus ngarep subuh ngantek tak sapa perkara sering wedok. Wis ora salat Padahal wis peret me masjid. Saking tertutupe ati hatine nggih. Nak undu bilal insalil iku wis ditutup karo Allah Subhanahu moga-moga hidayah gak ngerti. kita doakan mohon orang-orang seperti itu siapa tahu dapat hidayah dan kita mendoakan orang-orang itu gak rugi pak kita mendoakan pak supaya sampai petua mau gak kena ibadah doa langsung orang no doa no itu gak gak rugi ternyata doa kita ini dikabul no Allah maka doa ne gak awur wong itu diamini malaikat pak diamini malaikat dan nah, seandainya dikabul no Allah wong mangtu hidayah sebab doa ne sampean berarti sampean menjadi sebab hidayah hidayah sebab hidayah itu mendapatkan pahala amalan orang yang mendapatkan hidayah hidayah do amal genah atau doa itu maka doa memang ibadah tertinggi termasuk inti dari ibadah itu doa kau yang ini wong saiki kadang-kadang ngerusulah ono apa ono acara apa ku operasi elektronik tau bareng-bareng ngerusulah wah Nah, yo kok wae sing Aja ngresula, muga justru iku malah sebenere nek cara kula nggih, kita iku memandang meskipun ya meskipun orang kadang ana sing memandang iku mendoli mirai dan lain sebagainya ya. Nek mandang sisi negatif e Pandang sisi positif apa? Wong ku nek numpak pedah di konkon heleman. Iku memang keamanan, kae dibiyen memang dikon heleman. Kan ngono nggih? Dikon heleman kok trae. Terus misale konsep patonane memang di memang luar negeri wis berjalan lama iku konsep pekara bae mang nek tiba yo sikile aman kan ngoten. Kulo budal ning kan jaman kiyaten awak ngger budal kan sepatonan dalan Tuban ngaju. Direloro iki kula kalih tiyang. Kulo padahal wis keamanan sikilku. memang memang kula bon-bon ngoten berpikir positif lha iku pemerintah gawe aturan sebenarnya untuk untuk keamanan kita sendiri, kan ngono. Ben wong akhire tapi akeh ku undoli me misalnya ini ngono, lo justru dendanya akeh kumben podo pedi, terus podo heleman, nah ngono lah cara ngono ngono lah awes lah, jadi berpikir nega, eh posi, positi, berpikir negatif, nah ini misalnya dendanya mau bayar, kita serah mau bayar ini, ini orang terdolimi, kita bersa, bersabar, kok ada aturan-aturan pemerintah sing merasa kita terdolimi, kita bersa, bersabar karena apa? bersabar kaya apa? bersabar itu ditunggu Nabi Muhammad di Telaga ono hadise iki hadis nomor 51 ning gone Radu Solihin. Hadise. Dadi hadise iku liwat Ibnu Mas'ud. Bukan berarti kita enggak boleh menentang kebijakan-kebijakan sebenarnya ya boleh nek kita bisa me, apa, memberikan aspirasi dengan cara yang benar, ngoten Jangan sampai kita menen menentang iki teng goyunan, go TikTokan, undang-undang goyunan iku termasuk sifat menen menentang sebenarnya nek cara kula. Nggih, dadi Nenggone hadis riwayat Ibnu Mas'ud nenggone hadis radhiyallahu anhu ini apa? Innaha satakunu badi atharatun wa umurun Sesungguhnya setelah sepeninggalku nanti terus Nabi Muhammad akan ada nggih pemimpin yang semena-mena, pemimpin yang memberi kebijakan yang tidak apa? sepihak dengan rakyat. Yang ini mengambil kebijakan secara sepi, sepihak. Iku ono ini mengambil kebijakan secara sepihak. ini menguntungkan dianya merugikan rakyat. Ya, rakyat itu memang ada jadi Innaha hasata kunubati atharotun wa umur untung kiruha dan kebijakan-kebijakan yang lain pemerintah yang kalian mengingkarinya ngono oh, ngono kalau fama tak muruna ya Rasulullah sahabat aku, wahai Rasulullah terus piye, pokon piye kita ya Rasulullah nek, ketemu pemimpin sing ngambil kebijakan sepi sepiha mengambil harta rak, rakyat. Lho wis ana solusine zaman Nabi wis dikasih solusi karo Nabi. Kalau faham tak murni ya Allah. Kalau tu adunal hak lo ala di alaikum. Ye, Jalankanlah kewajiban kamu sebagai rak, rakyat. <laughs> Jalankanlah kebajikanmu kewajibanmu sebagai rakyat. Misalnya kon helman yo ya helman. Di kon gay KTP yo gay KTP. Kan nanten. Jadi kalau Fama tak murna ya Rasulullah. Kalau Rasulullah S.A.W. Tu adunal hakku ala Batas alun Allah aladillakum dan mintalah kepada Allah hak kali kalian. Sampean merasa terdolimi hartaku detail di terus aku misalnya misalnya merasa terdolimi misalnya misalnya ter, merasa terdolimi Allah ya Allah aku jaluk hak hakku jaluk Allah subhanahu wa taala. dikongkon nih sampai nih saya merasa terdolimi karena Nabi dikongkon sabar fasbiru sabarlah kalian hatta talqoni al -haut. sampai ketemu aku di setelah telaga ketika sampean di bawah pemimpin sing dolim, mbak sampai merasa terdolimi kadang-kadang ya hanya merasa saja kadang kadang ganti merasa kadang kok kan kadang-kadang wong dhewe sing merah merasa nek hidup di kehidupan ning kono ning pemimpin dolim terus sampean bersabar sampean melaksanakan sing sekiranya tidak melanggar syariat Islam yakni kon gawe KTP dan lain sebagainya melaksanakan terus sampean apa aku bersabar mau terus sampean berdoa minta hak kepada Allah terus bersabar jari nabi Hatta talqauni fasbiru hatta talqauni, alal khot Sabarlah kalian sampai ketemu aku di telah telaga Berarti ini sampai hidup di negara misalnya sing diktator negara sing apa itu dolim sampai ini, aku, ini iso sabar sampai dijanji ketemu Nabi Sombin di telaga enak sabar yuk. sabar kok nobat batasnya mas demo demo mana sabar itu tidak ada batasnya pak Nuh. nek sabar ana keliru. e sabar sampai ketemu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho, sampe mning, ragu sing model ngene kita harus patuh dengan penguasa, berarti penguasane wae iki wong Islam gak ngarani protes. Carpe de penguasa mboten iku pikiran ki kita. Seandainya kita iku berdoa kepada Allah minta penguasa itu baik, bisa dibalik oleh Allah Subhanahu ala lumpo masyarakat Indonesia sing merasa terondolimi atau sing tidak semua mendoakan pemimpin insyaallah pemimpin jadi baik insyaallah. Gara-gara gak gak mendoakan malah nyosotno, malah muring-muring. Akhirnya pemimpinne yo kaya dhek yo mangkel yo muringmu-muring. Muga pemimpin cerminan rakyate. Rakyate muring-muring pimpinane yo muringmu muringmu Lho, kan penak to. Wis dikai solusi karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabar. Bukane gak oleh awake dhewe misale ngekeki masukan Mas kan monggo nek saged ana Kan ngoten. Nek gak saged sa sabar. Dijanji ketemu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asline ngono. Terus saya kathah meskipun wong sing tau kenal ngaji tak delok nih status-status e protes saya Lho, grundel boleh, hati grundel boleh. jenis sabar kan hati grundel, Pak. gitu. Wong sabar itu wo, pekoro dia merasa tertekan, sakit hati terus ngempet menengai di pasar nang Allah didungak no, itu jenis yang orang sabar boleh grundel sampean orang kebijakan orang sabar gak apa-apa tapi dikongkong sabar kalau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngatik ngono lho ini, ini, nek ngaji model ini di suara anak yang sakwa dah mebeno kono yang penting didungak no, ko, no. Didunga, no. So, ngerti dengan didoak no kok deh semuanya di, yang di atas itu beru berubah kan ngono. Nenek nah, pok pasot no berubah itu so, apa, mbak? Oh, pemimpinane di pasotne no, dhewe karo rakyate so, ku. malah bujet terus, wonten. Meka nek rakyate saleh engko gak usah kuwatir. bonus pimpinanane. Pimpinan saleh bonus kanggo rakyat sing sok sing kita dandani dan rakyat terus <coughs> nggih. positif Berpikir posi positif. rame kok yo rame tiba tapi njenengan aja melok-melok ngelek-ngeleng sampean nek gak cocok diam ya niku kategori sabar nek bersuara terusan mengejek sampean masuk kategori wong gak sabar padahal sabar iku sifate wong bertakwa nandakno nek bertakwa sabar nek sabar maun apa medendho yo njarno wong jane kesalahan ben nek wis entek ana akeh kan sumben so, moh akhire kan nek mau kan ben ra rapi ngono kan, ben rapi kecelakaan aman lho Pak nek gak gang nganggo helm koyo teman kula sing kena meninggal iku yo, yo memang enggak pakai helm jadi si Rai iku kena benturan yo nah, kan ngoten meskipun nek wayahe mati yo mati meskipun wayahe mati yo mati tapi usaha secara dohir itu harus A, ada kan ngoten Asyarat cara dohir, usaha secara dohir hati-hati, ya, pakai helm kok tetep bisa mati, memang takdirnya ma mati. Tapi kita mendapatkan pahala apa? Usaha, usaha, usaha memang jadi oleh ganjaran loh usaha nih, bu. usaha jogo awak, usaha jogo kesehatan. Iku nak no ganjaran nih. Macam tu pikir no ganjaran, nak no ganjaran nih. Um, Mung Allah, dikei Allah kesehatan terus dijo, dijo go. Iku nak no ganjaran nih. amanah sehat harus dijaga. Sampai numpas sepeda gak elemen aslinya asli termasuk tidak menjaga kesehatan. Bahaya mungkin. Mungkin kan tempat-tempat yang berbahaya. Aslinya ngono, aslinya nanti jerok-jerok, no. Padampe wong rokok woi. Rokok itu kan juga, ya rokok berarti tidak menjaga kesehatan. Maka kesehatan itu amanah. Mulanya rokok haram, maka merusak kesehatan kan ngoten. Tapi ini akhirnya muka sampai ke kelas rokok, ngoten. Wajib wadah. Maksudnya itu tetap termasuk penjagaan terhadap diri kita ketika berkendara-berkendaraan. Yaitu itu kalau ngajir, kita harus disiplin, katanya. -tanya. iso mbedakno antane wong sing kenal ngaji ambek wong a alam sing gak kenal ngaji kuwi beda lho. Mosok padha wae yo tipa nek wong sing dolim iku mau nggih, dolim. Wong dolim iku mau yaani wong sing e, nyegah saka zakat, cegahan songkong, nepati nazar ampek opo nek mau e, menginfakkan hartane. kepada jalan maksiat ya ini memang tak contohnya apa misalnya nanggap sindir memang misalnya atau nanggap orkes nanggap orkes, orkes identik dengan keharaman dari sisi dohir yang nyata saja ya. bukan membahas masalah musiknya ya. dari sisi dohir saja sudah sudah maksiat ya. bintang tamu ini gelok ini gak maksiat ya. Ini, ini. Oh, ini, ini bahas masalah musik banyak perbedaan pak, banyak pertentangan tapi ini sing ndohire, sing lakoni, sing nyanyi iku dedelo. Kan ngana? dari sisi tampilane wae pun sepakat Pak, semua ulama sepakat nek haram, Pak. Pakaian-pakaiané artis iku sepakat ulama, gak ono ulama sing ngarani halal ada iku. Wis sepakat, ono oh, sing nentang ya berarti dia menentang kesepakatan para ula ulama, bahkan menentang semua dalil yang ada di Al-Qur'an dan Sunnah tentang aurat wanita misalnya Kan orkes kok haram kondi kok aja lagi tampilane toh wis ketok kok iso piye? Kan ngono. Tampilane toh wis ketok kok. Engko nek bahas musik iki biasane panjang pak akhire. Panjang tapi aja ojo musik sing dibahas. Tampilane toh wis ketok kan ngoten. Dadi nek wis harta nemu bok tasarufna, bok infakna ning gone sing haram, ya sing maksiat ning Allah. kene dhuwit malah kanggo ngombe towak misale. Kene dhuwit kanggo gendakan misale. Nah iku termasuk wong dolim nek wis wong dolim ngene wal malid dolimin tidak ada bagi orang yang dolim apa min ansor saking pena penolong. penolong tidak ana wong sing iso nulungi nggih. Nulungi sapa nulunge apa nggih? Yakni maniina pira-pira wong kang nulungi nyegah nggih lahum maring wong sing dolim min adhabi saking adabe Allah Subhanahu wa taala. Ka ana sing iso nyafaati sampean sombene sampean ngono ya ana ten gak ana sing iso nulu nulungi sangko adape Allah Subhanahu wa taala kecuali Allah sendiri sendiri ini dimaafkan Allah diberi hak oleh syafaat syafaat mengko sing nyafaati wong saleh lah iku ape tak syafaati nek Allah muni gak oleh gak oleh Pak gak iso mengko syafaat itu bi lah Ya, tidak bisa kecuali atas izin Allah Subhanahu wa taala. Mulane akhirat lah ono syafaat lah misalnya sampean dikonco saleh. Kok sampean niku gak diizini karena Allah dikasih syafaat gak bisa meskipun koncone yang gak siapa syafaat mulanya sampai jalur eh tetap ojo nengguni koncone gue nih koncone is mati misalnya kadang kan nengguni bang soleh yang mati lah udah nengguni baca baca bar aku sembunyi kayak syafaat itu clear jalur eh nengguni Allah subhanahu wa taala ya Allah jangan kau haramkan syafaat yang baca tengku tengku loh nih ngono gak sampai mau maka makanya jalur eh nengguni Allah subhanahu wa taala jangan ya Allah jangan kau haramkan syafaat Nabi Muhammad terhadapku ulo kan wonten jaluke ning Allah Subhanahu Wataala ora jaluke sing ning kono, budal nanti, kuno, Mba, rene, apa neng ndi, peziarah mbenti syafaati karo Sunan Kalijogo misale. Terus ning kono kando kan wonten. So, kula njenengan syafaati, akhirnya dia berdoa kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Kan ono jenenge cara sing salah. Ziarah itu boleh, tapi carane nek salah. Salah kan ngeten. Mulane sing diajarna iku carane iki. Dibenerno wong-wong sing yoro-yoro carane minimal carane dulu dibenerno. Nggih, ben sampai masuk kesirikan. Ngeten. Tapi rata-rata salah carane niate komah iku wis salah ngeten nggih. Ee wa fi sahilan iku teteme dalmahdhi sahih anaisata ajang yasradhiyallahu an hang. Rasulullah alaihi wasallam qol Man uta sapa iku nadar nadar sapa ayuti aing yento Taat sapa man Allah aing Allah, ya ni misale nadar ape kurban mau misale iku nadar taat nggih, nadar, ta nadar ape kurban. Nadar ape lunga haji misalnya. Dan lain sebagainya nadar ape umrah, nadar ape apa salat jamaah. Ayo salat jamaah.

Awakku kangelan. Iku sregep budhal ngaji. Bareng dikei di lancar dhewe sibuk ngurusi penggawean kok, Pak. Nya kan nek lancar karo Allah iku bisa disiasati nek sampeyan pengen tetep ngaji. Disiasati nek wis banget yo mek buah le. Kan ngono malah genah to. Kan ono ora. Malah gak budhal ngaji, Pak, bareng wis lancar wis sukses. Kula gadahane kok nggih wonten Wah, aku iki iso budal terus saiki menawa mengko penggaweanku aku luwih penggawean penak saiki. Ngono, wonge maune penggaweane angel budal gak budal gak ngono. Ya ono ngono. Barang bar ngono malah rata budal, Pak. Padahal mergaane penak duweke akeh. Okay. Nggih wonten ngoten niku. Kula pengalaman ngoten kathah nggih kenalan-kenalan, kenal, kenal, tapi yo gak ado ono iku cebeke conto saja nggih. Conto saja, sa, tapi kula ngertos tenan tapi tak bagi contoh saja. Iku ane apa yo kisah nyata maksudene kisahnya tak oleh paring kisahnya nyata wonten wonten niku nah, karena orang iku rata-rata iku gak kuat ketika diuji harta wa diuji sukses dunia itu gak kuat rata-rata tapi ini diuji kiri rata-rata kuat muga nek keri terusan ya Allah ngono malahan modalnya ya Allah ngono malahan salat bengi yo ya Allah nyeluk lancar ya Allah ngono engene lancar lali niku katane umume wong ngoten mulai iku dadi peringatan kanggo kita nek kita ditakdirno maune kangilan Barak Allah ketika lancar ilingo zaman kangilan wonten oleh mrapo woneng nggone Allah iku piye ilingo ndonga mampeng iku eli ilingo lali kan wonten jenenge tidak mensyukuri nikmat Allah subhanahu wa taala wonten Jadi nek nadar nadar taat harus kita kerjakan nggih. Wa man uta sapa nek nadar lan nadar sapa man ayya sia eng yento berbuat maksiat sapa man Allah ing Allah fala ya si mongko nggih. Aja berbuat maksiat sapa man ing Allah awak dhewe aja berbuat maksiat nek nadare nadar maksiat nggih. Nadar nyembelih ning gone tempat keramat misale. Nadar apa iku nadar apa iku uh, apa apa orkes misalnya wis nandar lah oh gak usah dikerja kerjakan <tuk> manas aku pe manas sedih nombek ngadek ya gak usah dikerjakan itu masih karena apa menyakiti diri sendiri itu tidak bu tidak boleh nandar apa apa melaku engklek misalnya apa engklek aku kene kono itu tidak boleh jadi menyakiti diri sendiri itu juga dilah dilarang itu termasuk nadar masih maksiat ya, kan ya, itu gak boleh nih. jadi orang orang nadar ngono gak usah tuntut kong usah ya wis ora usah memang gak boleh gak boleh ngoten nggih nek dikerjakno iku dhewe berbuat do mendolimi diri sendiri iku haram nih. Tapi orang kadang-kadang uang -kadang, nadar nazar budal neng kuburan kok, terus jalur neng kono, neves lancar, Mbah aku sampean paringi lancar Mbah, ngene lancar aku tak nggo bucurene. kakek-kakek nandar ngono kakeke. Dan terbukti lancar tenan berkokono kokono. Lancar tenan, terbukti. Jadi meskipun terbukti iku tidak melegalkan boleh minta di disi, di situ kan ngoten nggih. Mengke sendiri niku Meskipun terbukti gak boleh lah terbukti nyatane kasil. Kan ngono. Nyatane ka? kasil terbukti kasil itu gak menunjukkan itu hal halal bu buatan ini bu uh, fi masalul fi kita temen dalam kitab masalul tahi piro piro kesimpulan ya alulah tak mau tahu jubul wafai bin nadri wajib nepati na nadar ya nuhuni nadar itu wa, wajib tapi dengan syarat nadar sing gak maksiat minimal nadar sing mubah sing bu boleh mubah enggak nadar masih maksiat Meneh nadar sing wajib pisan misalnya Ono jakete sing ning jaba. ini ono jakete sing ning jaba di aupno grimis. Allahumma soiban nafi'a. <toh> Asaniatu -hat tu kang nomor loro Idza tsabata qaunuhu ibadatan lillahi. Eko atane yatu taqno menlo iku idza tsabatan aleken tetep apa qaunuhu kaadane iku ibadatan lillahi, ibadah lillahi maring Allah. Jadi bahwasanya nazar itu adalah ibadah untuk Allah, fasorofa mungko ngarahno nggih. Sopo wong Sakliane piye piye. Fasorofa, fasorfa mongko nasorobno nggih. Sapa wong nadar nggih, ila maring liyane Allah iku syirkun si syirik. Dadi nek ana wong ngarahno nadar kepada selain Allah maka si syirik nggih. Nadar ning gone kuburan, nadar ning gone sendang nggih. Iku termasuk si syirik nggih. Tapi biasanya wong sing nadar itu digawe lancar tenan biasane. Biasanya akeh-akeh ngoten itu termasuk ujian sebenarnya, ujian dari Allah Subhanahu wa taala jiani. Tapi wong sing gak ngono mulane asline padha wae wong sing sing senengne pedanyangan ya ono sing sugih ono sing melarat. Seneng budal lah ono sing melarat lho. Gak kasil de. <gulah> Mega jatah rezeki memang saithik ne de njaluk sugih kok kuburan ya ora ngarah dituruti di karo Allah. Mega meskipun misale berhasil badannya iso ngkei sugih, iso ngkei lancar, iku semua tetep biiznil lah atas izin Allah Subhanahu wa taala. Di sini Allah, di sini Allah dibantu karo jin lan lancar diizini biinil lah atas izin Allah Subhanahu wa taala. Mengko Kabeh iku biinilah nggih, atas izin Allah Subhanahu wa taala yakni diizini Allah, Allah murka, diizini Allah, Allah ri, ridho. Kan nonton Nah, sing wong mek ning pedanyangan mau diizini sing berhasil nggih. Sing berarti diizini Allah tapi Allah mur murka. Nek nah, sing gak berhasil bisa jadi iku memang dilindungi Allah mereka berhasil menang tobat. Kan nonton akhirnya desa sadar bisa jadi gak berhasil itu malah jalan menuju hidayah, hidayah sebenarnya malah dia memang berarti dilindungi karo Allah sehingga dia ini juga, apa, gak apa terikat dengan badan badannya ngotot malah malah bisa menjadi sadar. Jadi Jadi meskipun berhasil lah juaranya, oh aku berhasil berarti bu boleh ngotot berhasil aku orang yang diizinkan Allah, yakni Allah ridho, orang yang diizinkan Allah tapi Allah mur murka Allah mah marah. Kabe izin lah loh. Nega apa, wong-wong seng tukang tukang sihir itu kabe lah. diizinkan karo Allah Subhanahu wa, tapi Allah mur mur karena kebijakan inilah berarti dhewe karepe dhewe dhewe iso kuwasa no mboten gak bisa dia itu mlane wong-wong sing berlindung kepada Allah itu dilindungi disir gak kena tapi syaratte syaratte iku wong berlindung ning Allah mrek ning Allah aja lambene tok sing ngrai berlindung ning Allah ndonga ning ni ni mandi mega gapane iku wis Allah tapi maksiate jalan terus kan ngono jauh perlindungan Allah tapi mak jauh perlindungan Allah nengoni kemaksiatan ya misalnya misalnya aw tu bilah minas syaitoniro jimu niku muni terus yo. tapi setan saya teko terus pekoropo lewung sampaian nih jauh perlindungan dari setan yang terkutuk tapi sampaian kelakuan yang sampaian moron nengoni setan lewung jalur perlindungan Allah malah budal gendaan Yo yo gak mantilin jalur e kan jenengan jalur perlindungan itu kutu merek nengoni yang di jalur perlindu perlindungan. Misalnya sampai jalur perlindungan polisi otomatis sampai datang nenggoni polisi. Misalnya di wong uang dibodak uang jual perlindungan aku kan merek dengan aku nengke ini kan di sini. Kok malah merek wong sing bedak? Uang dia wong jual perlindungan setan tapi merek se setan ya ini ngamal lo no ngamalan maksiat itu jenisnya merek se setan. Malah ini kena opo kok gak mandi tuh ngaku yo burang kane gak mandi sampai nunggu uang merek jalur nenggoni Allah gak merek dungo nenggoni Allah terus tapi sampai, sampai masih ter? terus kan ngono asli nih. Enggak dilindu, ngendane wong pedhayangan niku. Kenapa wong pedhayangan kebal, kadang kebal ben gak apa-apa bareng kok iso. Kok mandi budhal pisan wae, Man. Mandi lho, wong pedhayangan niku ya wong Danyang-danyang budhal pisan karo diyokone kon bleh wedhus-wedhus kok, Pak. Wong kita kon bleh setahun pisan gak bleh kok. iya jalan, Cara perbandingannya ngoten Perbandingan iman kita ning Allah, bandingkan mbah wong musyrik ning gane disirik, disirikna. kalau iman nya wong luar orang musyrik itu yang disirik no. budal itu yang gunung kawi misalnya, karo juru kunci seperti kudung belah sapi setahun pisan, belah sapi pak de gimana? dan dia yakin di balik no, karo di gunung kawi yakin de tidak nah, sampai itu tidak yakin dengan Allah memang kan gampang-gampangnya dengan cara perbandingan iman kita itu sebenarnya jauh kadang-kadang ya di antara kita itu jauh sampai imane wong orang musyrik itu yang ke sini Kecerek iki meneh tenanan Pak Dhe. Angger wulan kon mleh pitik mleh pitik banja andhe kok. Kan ngono. Mulane dhek dilindungi tenan karo danyange ku mau. Dilindungi tenan, diwaca kok kadang rapopo. Kan ngono. Tapi nek diwaca no bismillah insyaallah, diwaca tedas wae teda. insyaallah. Muga bareng boc baca baca no bismillah setané mlayu. Setané mlayu nek diwaca ya tedas tho sing sing nggawa tamenge sing ngene gak gak ana kan ngono. Kalah nek wong, wong kebal-kebal nek ambek wong sing berdoa tetep kalah. Terutama kok diwaca no tak perlindungan kongone setan makko sing jago se <coughs> -na iku mesti setan insyaallah kalah Nah Al-31 ayat 3 Anna nadrul maksiati sak temene ngindar maksiat iku layah juz ora wenang apa al wafa'u nuhuni menepati bihi, jadi uh, Anna nadron masyati satu manae Nadar masyati kulaya jujur ramenang, menang apa alwafau nepati bihi, eng Nadar masih ya jadi gak boleh ditepati ini, gitu. wafau ini amanah ya, gitu. amanah ketika kita sudah berjanji wafau artinya amanah sebenarnya, ketika kita berjanji kita menepa menepati, ama amanah ya, gitu. bon dilanjut nontain, tapi saya nggak waktu ya gitu. <coughs> tapi aku ketelak. Iku nek kok kene ngombene dadi tangan kiwa, Pak. kamera terbalik. Babun minasyirki, iki masih kesirikan meneh nggih. Memang kitab tahu itu kita membahas kesirikan supaya kita itu tahu kesirik kesirikan sehingga kita tidak terjaduh terdalam kesirikan tersebut tersebut nih. Jadi orang-orang kebanyakan terjatuh nih kesirikan, meskipun nanti sirik asgur, karena nih gak saat ini biasanya sirik asgur kayak kayak, iku karena mereka tidak belajar, gak ngerti, gak ngerti, gak dikeinger, ngerti. Ya. Nah, mureng-mureng mereka -mureng, awal-awalnya sekadung ngono, itu mereka dianggap wis ben, bener masalahnya kan ngono. Jenenge ngono salah pak, salah paham mureng-mureng uang ngono kok ade gak usah mangkel moga memang dia salah paham moga paham nek paham orang orang mureng malah seneng dikandani ini, nek pa? paham mereka memang gak paham gak mureng paham mureng-mureng jarno gak apa biasa biasa dureng-mureng wong biasa wong ora iso kongkon sepakat kabeh gak iso dakwah itu memang seperti itu tapi kita usahakan jangan sampai wonge mureng muring mureng-mureng dakwah dengan sehalus mungkin sebaik mungkin meskipun dengan kata-kata Meskipun kita eh, kasar lah, nek nyampe noy kupe, eh, biasanya gak muringmu, gak muring muring kan <tuh> <tuh> Jadi babun minasyirki, bab nih, termasuk setengah sangking kesirikan. Al isti al isti tu tawi jaluk perlindungan bigorilahi kelawan selain Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jaluk perlindungan yang gune Allah juga termasuk bentuk kesiri kesirikan. Tapi nek jaluk perlindungan nek gune sesuatu yang nyata. Nih, Misale kok njaluk perlindungan ning polisi dari rampok, dari misalnya apa di masa wong terus minta perlindungan polisi, nggih, yeah. di demo wong, misale menjite ape dirbahana wong terus minta perlindungan polisi, Sebenarnya polisi har kudune nglindhungi kuwi. Ora kok malah berpihak ning ngone jangan masalah mokok, suara terbanyak jangan masalah kuwi. Iku haruse melindungi keyakinan umat beraga-beragama. Sing cilik ya dilindungi, sing gedhe ya dilindungi. Kan harus. haruse. harusnya ojo membela salah satu kan ngoten ojo membela salah satu. jadi pihak hukum pihak pemerintah itu melindungi mengko negara Pancasila itu melindungi semua keyaki, keyakinan terutama misalnya meneh padha Islam Islam harus dilindungi jangan berpihak salah satu nek ning nggonku gendise ana keputusan ngene wis Pak ngalah wae timbang karo rame ngono ngalah wae timbang karo rame yo gak ngono sakjane sing gede yo aja nindes sing cilik sing cilik kan ngono kudune Hukumnya gunanya kan sing tertindas itu dilindu, Dilindungi kan ngono haruse. Kita itu kudune ngono. Tapi gak <risi> kadang-kadang ya iku ya kadang-kadang sing ngono kadang -kadang. Ya iku termasuk apik lah munine ngono mengalahe karo rame ngono ya termasuk apik wisane. Ya ngono haruse. Haruse harus dibela sing ben bener, kondisi bener meskipun sithik iku harus dibela kan. masa mesti won akeh kalah Pak karo hukum. Tetep kan? kala karo hukum kalau undang-undang karo pemerintah sing wis berkuasa tetep ka kala gak bisa, Pak. Nek hukum ditetapkan nek gak iso kaya ngono mang sampean eleman di surate muleh iku gak iso sampean nantang pisan wis Kan ngono gak Pak. Karep kita harus ta taat ngono wae. Nek taat kena denda ya salah e dewe di, ngono wae kan ngono Sa? sabar kan ngono. Nah, jadi, wa ta'ala wa taala, wa nari na iki kebanyakan orang-orang jatuh neng kesirikan ning iki, kebanyakan orang jawa, iki, kebanyakan orang jawa, jatuh kebanyakan kesirikan ini, ini. jawa, iki, orang jawa, iki, mana jawa, iki, sebenarnya Jadi wanahulah wa satu-satunya kelakuan itu kena ono. Sopo rijalun piro-piro wang lanang minalingsi sangkeng menungso. Itu yang unduna podo nyumun perlindungan. Sopo rijalus sing sangkeng menungso mau. Ia yes, setahiduna tegesin nyumun perlindungan. Sopo rijalus yang sangkeng menungso mau. Birijalin kelawan piro-piro wang lanang minal jini sangkeng jin. Jadi ini orang-orang yang perlindungan. Nenggone jin. iku masuk kategori kesiri-kesirikan. termasuk minta perlindungan di ke jin belajar ilmu kanuragan nekakno kodam jin itu termasuk minta perlindungan kepada jin itu termasuk minta perlindungan kepada jin kodam jin misalnya nah, itu termasuk kesirik kesirikan terus selanjutannya Khi na tafsirane nggih khi na yang ziluna gaya. leren sopo rijal dari kalangan menungsa mau fi safarhim dalam lungone rijal bima khufin ing dalem tempat nggih ing tempat, tempat peristirahatan ing dalam tempat apa iku kang tempat yang diwedeni sampeyan mlewat liwat tempat angker ya kono gaya. Fa yaqulu monggo ngucap nggih. Sapa rijal kahanan menungsa mau, sebagian mereka nek sing ngucap ngene, sapa sapa kuloro julin, wong lanang ana ngucap ngene. Ning gone Arabe ana kasuse ngucap ngene. Auudzu. Iki di antara ucapane, ucapane akeh. penting minta perlindungan iku haram termasuk kesyirikan. Ucapane ne, Auudzu bi sayyidi hadzal makan. Aku berlindung ning penguasa tempat iki. Yeah. nenggone penguasa tempat i? iki aku berlindung ning gone sing ngrekso tempat iki misale ngono nggih biasane sing ngrekso desa kene sapa kan ngono malah akhiré sing ngrekso disombangilan misale sapa Mbah Buyut sapa ayo mleh-mleh sembelian ning mbah buyut ben dijogo dijo. gak diganggu Mbah Buyut bu misale ngono iku termasuk minta perlindungan ning gone bangsa jin Tapi nek minta perlindungan nang Allah harus e gak Ayo akeh-akehno sedekah li taala ben gak diganggu jin. Ya kan ngono. Sing bener ngono makan-makan misalnya sedekah gawe berkatan tur-tur dalam rangka apa iku tatfaul bala misale. Nggih, utawa ngeteri beras lima kilonan kgan kuwi terno tanggane tatfaul bala. Ya, mega sedekah iku tatfaul bala. Nolak ba. Bala engko gak diganggu jin-jin, gak iso ngganggu. Iku termasuk loh, termasuk loh. Uco, uco, di setiap desa misalnya ono misalnya manganan yang kene ben gak diganggu mbah dan yang kene misalnya ben dilindungi kan ngono. Ben dilindungi sangka bala balak-balak misalnya ngono. Iku termasuk minta perlindungan kepada jin masuk kategori kesirikan. Bon. Bareng ngono nggih. Bareng ucap ngono ndi mang nggone kok cilik-cilik. Mripat wis njaluk kancamata ni tapi uga ya insyaallah mari dong. Insya nah, Dadi auzu bisayiti dal makan, aku blendo ning sing ngrekso tempat iki. Ngono iku haram, Pak. Dadi musyrik ning gone Al-Qur'an. Lho nek ana sing protes iki kitape ana, gak usah kuwatir. Gak bisa diprotes. Kitape ana, Al-Qur'ane ana, tafsire ana, tafsire masyhur, tafsir jalan, Jalalen, tafsire masyhur, gak usah kuwatir. Gak bisa diprotes, ini bisa diprotes. Memang begitu hukume. jadi memang ngono memang. jadi ning kene yo piye mangga auzubisa makan aku belindung ning gone sing ngrekso tempat iki min syari safahaihine saking keburukane pira-pira wong bodhone tempat iki padahal didarani wong bodho isoan wong arab Jadi tempat nang kono diarani membodohlah iki sek -mel melok perlindu, perlindungan Termasuk wong bodhone maksude iku jin-jin sing bodoh-bodoh ya jin-jin ngladrah-ngladrah lho maksude. Jin-jin sing ganggu wong, jin sing melok dadi kota bodoh, asline jin pengangguran sing ngladrah-ngladrah. Nek jin sing bener sing iman dekne ya ngopeni anake, ya mergawe, ya salat, ya ibadah. ibadah. Mulane jin-jin sing bodoh diarani wong Arab iku, tapi dia minta perlindungan sekan, meskipun diarani bodoh. Bu. Iku pun masuk kategori kesiri kesirikan. Menehke malah dibojoh, ora berani bodho, malah berarti sak dhuwure men meneh kan. Jauh malan Pak yo. malah dipuja, dianggap sempurna malah kan? Padahal dianggap bodho termasuk minta perlindungane ga gaoleh. Iyani junjungan sing pengangguran-pengangguran sing nganggur sing ning kono iku senengane ngganggu-ganggu tok kan. Nah. Nek tenan yo dhekne yo duwe agama ko. masuk Islam bareng ya to Masuk Islam yo salat kan. Per ngono piye? Ngono diarani si sirik niki. mongko nambahi niki. Sapa wong lanang sing njaluk perlindungan neng gone jin ma'hum ing jene iku mau? Bi'udhim kelawan njaluk perlindungane wong lanang njaluk perlindungan bi'udhim kelawan jin ma'hum, kalangan lanang sing gone jin ma'hum, rahakon ing lacut ing duroko. Tambah dadi wae. tambah de jadi naiknya biasa rono amit misalnya tempat angker amit mbah sampean kan terus selamat gak diganggu bareng sampean rono gak amit langsung disempar pak mego wis biasa ngono jadi dadi jek malan roh dadi terus maksudnya itu melampaui batas gitu. melampaui batas yakni fakolu ya, ya mongko ngucap sopo jin sing kalangan songkong laki-laki eh, kalangan jin sing jaluk perlindungan mau ngomongne ngene. Sudena, sudena, aku pemimpin iki. al ing kalangan jin wal lan ing kalangan menung menungso, aku pimpinanane jin mbek menung menungso muni ngono malih, Langsung melampaui ba batas. Yaane melampaui batas apa Dek merasa dadi pimpinanane menung menungso. Yaane menungso sing jaluk perlindungan Dek iku mau. jadi jin melindungi menungso iku aslinya juga melampaui batas. Padha wae menungso rasa duwe ana buas jin niku juga melampaui batas. Yane melampaui batas dari apa? Kehidupan masing-masing masing-masing. Dadi termasuk melampaui batas lho, Pak. Ana upa muni pasukan jin bareng melampaui batas iku. Oh, nek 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 kadang jin njaluk bantuan jin uga oleh, tapi nek awak dhewe sing nundhutno jin oleh, kan nek sing muni ngono nggih. Jin sing manut karo Pak Dewi, perintah manut, gak keplek aregelem misale ngono. Iku melampaui batas padha wae. melampahi ba batas. Si, jine sing tunduk nenggone sampean utawa sampean tunduk neng ni jin niku melampahi batas. Bang Sanjit yo ngono, ana no tunduk nenggone jin, jine merasa menundukkan manusia juga melampahi ba batas. Tidak, Bu. Tidak boleh. Hidup kita itu masing-masing. Mulane di syariat mau berdoa apa kayak aku tuh di kalimat ilah itu selesai misalnya sampai di tempat angker atau datang ke suatu tempat misalnya sampaian kongo kono datang untuk panggilan ini langsung sampaian berdoa aku tuh di kalimat ilah min wes dijoko Allah dan yang kini kerengokoyo apa orang arah iso ngapa ngapa nol sampaian kan nono aku tuh di kalimat ilah min cukup nono berarti pelindungnya ada nenggoni Allah subhanahu wa taala gak nenggoni dan yang kini Orang kok

pengen rohak jarak jauh penghalang tora gak popo ngedeme ning atine digang gak digangganggu iku podo mek amit mbah nah kan ngono podo amit mbah mengko kok banten go pedah dim dim yo hitam termasuk kesire kesirikan dan niku wis membah di masyarakat gak ono sing gelem ngomong sing ngomong didarani wahabi ya, kan ngono sing ngomong didarani wahabi padahal ngomongno alquran sama hadis karena wis kadung fanatisme kelom, kelompok itu berbahaya ngomong bener di darah nih di, di wadah, di kan ngomongnya ya, terus nih eh? Nih sampai lewat kuburan, yo ngebel. Nih yuk perlindungan dan yang kuburan, yo jo. Tapi nek lewat kuburan kita mendoakan mereka, ucapkan sah, salam. Meskipun gak leren itu semoga sampai ju, juga. Tapi nek sampean sempat leren, ucapkan salam. Nek gak sempat ben numpak pedah lah yo gak popo. Ucapkan sah, salam. Siapa tahu iku sampai ke untuk ganja, ganjaran kan eh? Assalamualaikum, ya, di, jiar. Karena ketika kita menjawab salam, nenggone kuburan kono, kuburannya kan kuburan kaum muslimin, wong Islam kabeh nanti menjawab salam kabeh nenggone kita malah selamat danyange ra ngareso ngapa-ngapano. Dengan kita ngucapkan salam nenggone kuburan lho. Wong sing matine kuburan kan karo Allah dibalekno ruhe yang jawab salam. Jawab salam berarti no selamat apa dhe, awak dewi. Ning kuburan nek isine wong akeh ndongano kabeh malah. Ndu. Piye njajalan? Berarti berarti luar biasa to makanya sampai di kubur gajarannya gede oleh doa ini orang saksing kuburan memang misalnya saksing kuburan wong orang kait gebian misalnya orang sepuluh hewu oleh doa wong orang sepuluh hew, pak sak itu aja dengan lho pahalanya gede lho assalamualaikum ya ahli tiar, mal muslimin wal muminin wa insyaallah bikum lalahikun as'alullah lana walakumul afia nah, tapi yang ngomong salamnya berani mati insyaallah aku kapan-kapan nyusul yang ngomongnya vereng ya kan salam berani mati dijawab karo sing mening meninggal dijawab Pak ya. dijawab jadi penak kan ya dijawab <coughs> Jadi yang hadis saya mamin muslimin yang murubi kubri akhiril muslimi karena yarifu bidunya, fa wa alaihi. Terus apa? ketika kita apa kuburan ninggoni konco nawa dia kenal terus ada ucapan salam ya bareng ngono kenal maupun tidak kenal ya ngucapan salam Allah mengembalikan ruh saudara kita yang disalami mau untuk menjawab ki, kita hatta ya rudas salam sehingga menjawab salam terhadap ki, kita dijawab wong jarah kubur ganjarannya gede asli ini tapi ini ben, bener bener cara ini Wo aku salam kubur ngerti kuya wis gedhe wae kok. Ge biyen denger njemar ngajeni langgar ya gak tindari, zaman sekolah ya gak dikandani. Ya ngono. Nek budal kuburan langsung maro-rono, langsung biasanya langsung moco renorono terus jalo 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 nek zaman sekolah jarine ana sing model jalo lulus bareng ngono kae kan ngono. Ngono kuwi kok salam ora ndeng, ora denger, ora diajari carane jarah ku. kubur. ini. Ana sing model pulpene men mlaku dhewe jare. Ning gone endi ning daerah kono terus maroro ono rombongan cah sekolah ambek gurune bereng jarene nek wis kokono iku pulpene nek dhewe ge iso garap iso mlaku dhewe sing manggone endi ku berarti sing bener ngono kok. terus piye wong gurune marahi murid ngono? Piye hmm, jalan. Kulo nek marai murid ngono nek pengen nek pengen garap gampang yo gampang saja nih. Setiap hari belajar mesti garap gampang. Kesalane cah sekolah biasanya belajare nek pas maleme ape ulangan tok. Nek gelem setiap hari insyaallah gampang. Muga kula gadah anak sing tempo nduk iku. Tak takoki piye nduk garape gampang jare. Pokoke oh, bendino diwaca. Nek cahne pondok kan bendino diwaca. Garape gampang. Sasantan gak ono salah, enggak rapo. sesuai ning buku, buku diwaca terus. Okay, so. hmm. Ya kan kita jarang baca. iki. Gak tau gelem sinau nggih. Ya dadi apa jine aku malata, jadi apa Aku dadi pimpin manungsa lan jin ngono. Wa annahum lanca Oh wis wis Jadi, itu menjadi apa mang kato de malah tambah tambah som, sombong e. Dadi padha wae wong-wong sing ngaku de nek ngaku duya, jen, sombong kok wong e. Gua ayane kaya ora wedi opo-opo iso sombong wong e biasane. Sing ora nduk de karo nah, jajal loh sak lo, sa, kebal-kebale dilindungi jin. Bo baca pisan gak bola-balene terdas, Pak. Bulan ini teda. Akeh kasus ngono ku sing maune ra tedas, di bulan baleni dikruwek akeh ya lembut. Ngene ngono, lem, lembut. Bulan baleni teda. Moko nek kula jaman tesih belajar ngoten niku memang jaman tesih belajar ngoten wong dibaca agak tedas itu memang dilindungi jin. Jadi pas waktu kula liyan kan nate juga belajar kebal-kebal. Jadi ketika dilihat dari sisi gaepu ketok, pasti bacok jin mlebune awak e. Jadi, menan wong praktek ilmu pekebal wae anger kodame jenenge gak coba, si guru ini raro, ini guru coba, teko gang rawani mbacok Pak seguru besare maksude nek wong sing praktek ora eroh wong sing praktek garoh Pak tapi nek guru besare eroh wani mbacok iku mego iku te teko nek gak teko gawi mbacok ngono oh, <laughs> Iyo, lah dia jajal barang bar diuji tes kebal bar diisi, bar dibacone lapangan enek gurune gak apa-apa, jajal bacone omah. Mukur kanggo kendel-kendelan to, ujine oh, iya nek dianu terus. Nek nah, aku sering istilahane jine misale pas rokok-rokokan, pas dolanan. Uta jine pas mergawe ngurupi ngurusi keluargane misalnya utawa jine pas turu. Ya dibacok ya terus, gak ngira siaga terus padhe'ne. Nah, mlane wong tebal iku kudu tetep wedi dek nek aku turu. Mengan, gan, gan. Tapi nek sing Allah, gak turu, ngono lho. Mulane kuat kita Allah Subhanahu wa taala gak turu megah kan ngono. Dijogo ter apa? Kita uh, ne, anu misale keluar rumah emang kita harus baca bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu alallah. la haula wa la quwata illa bil la sampai nek wis maca kuwi pak ning gone hadis yo apa man qala yakni idza kharaja mim baitihi bismillah tawakal tu Allah la haula wa la quwata illa billah nggih yuqalu lahu hudita kamu diberi petunjuk hudita wa kufita. kamu dicukupi wa kita kamu dijaga wa tanaha anhu syaitan setan menjauh dari darinya Lho, maca cai titik. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu 'alallah la dikatakan hudita, diberi hidayah. Insyaallah sampean metu tok ndi gak tersesat, Pak. Gak tersesat baik secara dohir gak tersesat jalane maupun gak tersesat pemikirannya kok ketemu wong dadi menyim, menyimpang insyaallah gak dadi menyimpang. Sampai nek wis metu wis muni bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu Allah la haula wala quwata illa billah. Lah dijanji Allah hudita wa kufita wa wukita nggih hudita diberi itu Pak hudita wa kufita dicukupi uh, hudita wa kufita wa wukita wa wukita kufita dicukupi wukita dijag dijaga karo Allah Subhanahu wa taala wa setan-setan belayu. mulane setan minggir zaman Umar bin Khattab ada kemungkinan Umar bin Khattab setiap keluar pasti baca Bismillahirrahmanirrahim. tawakaltu Allah nek sampean pengen setan minggir sampean kudu itu tawakaltu Allah, Allah itu pasti minggir Pak iku ana hadise gak usah ragu anggere bar maca terus neng melewati tempat angker toleren di tempat angker uto lereng di tempat gak angker lah maca bismillah apa iku aunduh bi kalimatillah tamati menshari mahula iku senjatane wong iman senjatane hamba-hambane Allah sing bertau bertauhid iku megung nanti dijogo Allah tenanan Allah nek njogo iku Allah gak turu ojo koyo jin mang ditinggal turu dibacok pedas akeh pak kasus wong kebal-kebali kejadian termasuk daerah-daerah lore kulo termasuk daerah darah kulo ge biyen yo ana kebal terkenal kebal di Keruyuk wong akeh mati yano. Banyak kasus seperti itu. Terusan aku yo dikenal wong kebal bareng kecelakaan untune rampal kabeh. <laughs> eh sing kebal apane terusan kecelakaan rampal kabeh. Tapi alhamdulillah aku gak ndek ilmu kebal wisan genane kecelakaan genane iki lagek kecelakane gak piye-piye aku mukur Alhamdulillah. Maka aku yo aku gini nih bar kecelakaan pak jadi aku bar sholat asar uh, terus bar sholat asar mau coba dikir sore iku. mau coba dikir sore bar dikir sore mau coba dikir sore terus numpak sepeda lali gak mau coba bismillah kak aku loh gini lali gak punya Bismillah. tuh tengah tengah aku loh eling lagi mau coba bismillah melakukan saide ide kecelakaan pak loh kecelakaan sepeda aku bujat nggak terjadi saya orang tak dendam dong <laughs> alhamdulillah gak biar biar jadi saya iseng ngaji mau tiga w rumah sakit mau nyuruh iseng ngaji saya gitu kecelakaan bujat atau kocok ngarep bujat ya alhamdulillah mungkin mungkin akibat dari doa ju, juga muka omang bar dikir sore insya Allah, dija, dijaga, karo Allah subhanahu wa ta'ala cuma ya, sepeda kuru rusak lho wis berdikir wis berdoa kok bisa kecelakaan nyata ini digai selamat karo Allah subhanahu wa ta'ala kan wonten tapi memang aku digai lalik li, aku leleng tenan pas itu per, setengah perjalanan yang leleng terusan ambil pak sepeda lagi berdoa aku gang sedih loh terus lagi kecelakaan Cara mo cara mana umpama ana setane menuh setane ape ape medun rong iso gak gandul-gandul menowo berdoa de'e urung urung nyengkir dianggap ana setane menowo ngono ngono. Dadi akhire sik tetep <laughs> memang takdir Allah berarti ditibo. Cuma tetep dilindungi kare Allah alhamdulillah. Alhamdulillah kula sore waktu wingi. Danzikir sore. Jadi insya Allah itu perlindungannya Allah subhanahu wa ta'ala Ini ya, ta'ala alam ya. sampai teman-teman mungkin dilanjutkan malah ini Terus hadisnya terus kesimpulannya dereng. Wa'allahu ta'ala alam Subhanakallahumma bihamdik an la ilaha ilah wa tubuh ilaih